sik. Nadane. Ya, contone sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba. Le, lah kok malah nek kok nyadar dadi wedhus. Kowe iki ora ngono kuwi Mas goblok. Oh, jangan iki wedok. Wong ayu tresna mungkin arya tamba. Lah kok pantes iki nek dadi ae. Ayo kene. Aku lanang kok iso. Oh iya, lali. Ya, gua agek terus tak sawur dek kowe agek gelem. Oh ngono. Kok sawet nganggo duit. Iki lho, aji-aji. Wis. Wong